Nyat lengeneng kalanggiwan agar padang muncar dinon ler kekonang purnaming gekono Yaktiana Sirmantaya Mandaya sekaring keswa Tuhan sembah nereng ulun kapurba resang morebeng rat Ratsahanan nengkang Dwan kanang sihing tasih
maweh bu kesawegum mas si ring delahan yuan kanang memu jengrat leng-leng katineng kang awan sapa nikengas dina samantara tekeng Tegal Koro Nararya Iwa Krisna lakone rop Parasurama wa kanwa janaka dulur narada kapangkenge ka saparti tala Iwa Krisna lakone ra Parasurama berkah pangestu paduka Yayi Prabu Kuntadewa kalis ing Robedonir ing sambikala lampah kula mboten manggi alangan sawiji menapa mboten langkung keparing pangestawan-ipun ingkang raka ing ngawangga mugi katura dhateng ngarsa paduka Yayi Prabu Kuntadewa inggih Koko Prabu bingahing manah kula ingkang tanpa upami sampun kula tampi tangan kula kalih paring pangestu paduka Koko Prabu kula pundi wonten mustaka kula cencang wonten pucak ing rikma sumarambah dumateng garwa putra yang santana lumeber dumateng para kawula dasih boten langkung katuran pinarak ingkang prayogi Koko Nramati inggih Yayi kados boten kirang pamrayogi pisanipun ingkang raka ing ngawangga Yayi semantun ugi sarawuh paduka paman Patih Arya Sengkuni kula ngaturaken pasegahan panakrami inggih nggih anak Prabu Kuntadewa lulus raharja biswanipun ingkang paman boten langkung pangastawanipun ingkang maman mugi katur dhateng ngarsa paduka nggih anak Prabu Kuntadewa kawula nuwun
kawula nuwun inggih paman sampun kula tampi mboten langkung katuran pinarak ingkang prayogi inggih nggih kados mboten kirang pamrayogi piswanipun ingkang paman ing kepatosan kula pun patih Arya Sengguni kawula nuwun wah durung sawetara suwi saprabane karna kakangku ana Purayagung negara Ngamarta kepareng aku ngaturke amin kowe kadura karna kakangku Yayi Werkudara ya Yayi kalesing robeda nir ing sambi kala lakuning pun kakang ora puja pangestuning pun kakang bae tumrapa marang jeneng sira Yayi Werkudara iya tak tampa tanganku loro tak gegem dadi aji jaya kawijayan Patih Arya Sengguni paman kula wonten dawuh nggih kepenakna lungguhmu paman inggih anggir Werkudara kawula nuwun inggih duh koko Prabu Ngawungga semanten ugi sarawa paduka ripaduka kula pun Arjuna ugi ngaturaken sembah sungkem pangabekti mawantu mugi kunjuk sandappada Yayi Janaka ya banget panarimaning pun kakang Yayi Sedi ngaturake pambagya ngaturake pangabekti mung ngarsaning pun kakang wis tak tampa pangestuku wae tumrapa Yayi inggih sampun kula tampi mugi andadosaken simat sarawa paduka kula ugi ngaturaken sembah sungkem pangabekti Koko Narpati nadyan kula ugi ngaturaken sembah sungkem pangabekti iya kembar Yayi kadangipun kakang nang kula sadewa banget panarimaning pun kakang Yayi duh Koko Prabu Ngawungga gagiyatipun raos ingkang tanpa upami sarawuh paduka wonten Purayagung negari Ngamarta sawise ngasat ponang riwi tumata ning ponang Bajrairawana kepareng ngori paduka badhe mundhut pawarta menapa ta sebabipun dening paduka kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu inggih Yayi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng paduka Yayi Prabu Kuntadewa ingkang sampun angacarani dumateng ingkang Raka ing Ngawungga Yayi mugi andadosaken kawuningan bilih lampah kula wonten negari Ngamarta menika wonten Triwigatos Yayi sepindhah kula ngaturaken salamipun Yayi Prabu Duryudana ingkang rumentah paduka Yayi Prabu Kuntadewa kaping kalih nambani rasa kapang kangen kula dumateng paduka Yayi Prabu jalaran menapa sampun sawetawis dang manggen kula boten nate tetilik kang sarta tetinjo dhateng negari Ngamarta nyumurupi dhateng kawilujenganipun para kadang-kadang kula Pandhawa Yayi wontenipun jangkeping kang kaping 3 yektosipun wonten bab ingkang wigatos sanget ingkang parikedah kula aturaken dhateng paduka Yayi Prabu Kuntadewa